Jelek kok ae. Kok atau malahan Pak no. Api-api lah kuwi lho yo an. Dan aku mah jeleput iki. Jan jeleput-put ya. Belas. Jan njaluk ngaleni ya kae. Pokoke namu kae yo. Heeh. Tandur langsung kuning. Heeh to gumun nyapu. Langsung ngilir. Nyapa to Pak napa cuk. Den gumun. Lho tak aku malah wuju lho. Aku ngobat daun Ping ping 3. 3 malahan. Obat daun tok apa JN barang? Wes aku yo wayahe neh berarti. Oh sing 3.000. Gede apa kan to Pak no? Lek nyemprot nganu cilik isuk apa sore biasane Mek? Sawah-wayah. Aku isuk. Isuk. Jane apik sore lek pas ngarepne terang. Oh ngarepne terang. Ping 3 kae. Nah aku sik pisan apa. Lah nyapa wis pagut lho kae. Oh. Kan teoriku kan Piye? sik urung pas tandurne to. Heeh. Pas tandurne suwung dari yo Korea kuwi. Sepurane. Ya pantan. Wingko wis nglilirno